Aman, Bos. Aku tak niliki telaku wang dino kok. Kalong kok loro telu. Mbit ndi sing kira-kira. Bulan telo. Loh, iki tengene sapa? Telane sapa kok? Lah ya telaku yang berapa dino kuwi. Iki ku tanah negara. Ya Pak, Pak. jangan lho kowe. Ora iso. Ora telah syukur. Syukur. Telo pengalar kok mbok takno iku. Aku. Aja. Kowe. Syukur.